paling gede Indonya. Tenanan, botol cilik. Aku entuk sing sedang. Wow, delengen botol jeli madu sing gede banget iki. Apik tenan. Jane entuk sing paling cilik. Mike, aja wani-wani demek permenku. Iki dueku, lan aku bakal mangane. Wow, enak banget. Iki uga bisa jadi permen karet. Mike, giliranmu. Aku seneng bisa miwiti. Ayo dibuka, dipencet metu. Ketok gugah selera lan enak banget. Aku pengen maneh. Aku pengen ngombe sak botol kabeh. Ngerti ora? Aku durung nate ngerasa kakek panganan sing enak kaya ngene. Nah, aku wis mencet nganti tetes pungkasan. Ucapna selamat tinggal marang botole. Oh, macet. Aduh, Mike. Apa sing wis kok lakoni? Iki nempeling rambutku. Oh, ora bisa. Oh, rambutku. Ups. Aku bakal golek cara. Nah, ngono kuwi. Oh, wis bali. Mike, ajang lakoni iki maneh. Kowe kabeh lucu banget. Aku bakal gawe gelembung. Gede banget. Nah, Brady, giliranmu. Apik, ayo dibuka botole. Oh, ora pati bisa. Aku ora bisa mencet metu. Oh. Ups. Sepurane kanca-kanca. Oh, kowe pancen gila nih. Iki rada kikuk, nanging aku duwe ide. Aku bakal nyeluk helikopter kanggo awet dewe. Halo! Aku butuh helikopter. Iku deweke. Mudunake taline. Nah, aku bakal naleni ing botole. Lan, ngangkat munggah. Wow, deweke bener-bener ngangkat botol gedeku menyang langit. Lan, langsung melebu cangkemku. Yuhu! Jelly enakku. Manis lan apik banget. Aku tresna marang kowe kabeh. Deweke edan. Apa? Bungkus Pringles sing cilik banget? Tenanan? What? Kepiye karo kowe? Lan aku beja banget. Enteni, Brady wis ngalahake kabeh wong. Aku seneng banget. Aku duwe bungkus Pringles sing gede banget. Nah, aja Mary. Jane, kowe sing miwiti. Yo, bener. Aku untuk bungkus sing paling cilik maneh. Nanging isihana isine. Apa mung siji? Iku ora cukup. Oh, wis ora ana maneh. Nah, ayo dicoba apa sing kita duwe. Iki pancen cilik, nanging enak banget. Mike, giliranmu. Tenane, ayo dicoba. Oh, keripik coklat pancen apik banget. Iki kaping pisanan aku nyoba iki. Iki pancen luar biasa. Oh, ketuke enak banget. Aku pengen banget siji. Bocah-bocah wadon. Aku rumangsa duwe masalah. Tanganku macet ing bungkus Pringles. Oh, aku ora bisa ngetokake bocah-bocah wadon. Oh, apa iku? Nah, ayo tak bantu. Aku gak bakal bantu. Oh, enteni. Aku bisa mangan setitik. Aduh, sirahku. Oh, ora ana. Oh. Hey, wis ora ana singkari. Kepiye kowe bisa nglakoni iki? Brady, ayo. Yuhu, ayo dideleng. Oh, aku ora bisa ngayuh. Aku ngerti. Aku bakal balik kakek kalenge we. Wow, delengen kabeh keripikku. Aku duwe gunung keripik. Lan gede-gede banget. Aku kaget. Iki bener-bener saukuran sirahku. Lan enak banget. Apik banget. Lanjut.
Enteni. Ide. Aku butuh gelas sing gede banget. Aku bakal nuduh hake apa sing bakal tak lakoni. Sampurna. Kita mecah keripik gede dari potongan cilik lan buang kabeh menyang gelas sing gede banget. Kita kudu ngebaki kabeh nganggo potongan keripik. Oh, yes? Wow! What was that? Lan saiki sing paling menarik yaiku nyawiji ke kabeh. Iki bakal nyenengake. Minggira. Delengan semprotan geni iku keren banget. Saiki aku duwe gelas gede isi coklat sing wis leleh. Wow! Gelas iki keren banget. Wektune kanggo ngombe. Delengen sedotan kerenku. Aku seneng ini. Ketoke enak. Britney bisa mbagi? Ora, aku emoh mbagi. Gelas coklat gede iki mung kanggo aku. Aku orang ngerti yen Britney pancen serakah. Nanging, kita duwe sedotan khusus. Lan kita bisa ngombe kabeh coklat liwat sedotan iku. Awesome! Mike, iki enak banget. Aku seneng coklat. Apa? Wow! Ngendi iku? Ora mungkin aku wis ngombe kabeh. Oh, ora. Kowe kabeh nyolong coklatku. Ups. Kita wis konangan. Iki lucu. Kubus cilik Maltesers. Iki mesti enak banget. Apa? Hore! Aku duwe kubus gede permen Malteser. Wow. Oh my god. Mike, delengen iku. Holy moly! Pungkasane, kabegjan anaing pihakku. Nanging kita bakal miwiti karo Britney. Nah, aku pancen duwe sing paling cilik. Hah? Aku ngerti apa sing kudu dilakoni. Wow! Ana sokoing jerone. Iku gummy bear. Iki keren banget. Lan enak banget. Saiki masang tutupe maneh lan nyoba kubus coklat iku dewe. Oh wow, iki enak banget. Mike, giliranmu. Ayo. Oh ya, ayo dicoba. Wow, ana Skittles sing jerone. Permen sing paling tak senengi ingdonya. Oh my. Nah, aku bakal mangan Skittles disik. Lan tabung sedotan khusus iki bakal membantu aku. Iki bakal cepet banget. Yum. Saiki, ayo bali menyang kubus iku dewe. Ha, delengen, aku wis mecah. Lan saiki aku duwe akeh permen. Nanging aja di demek. Aku bakal mangan kabeh nganti bal pungkasan. Nah, wis kuy we. Aku seneng Maltesers. Gilirane Jane. Hore, kanggo miwiti, aku bakal mecah kubus iki. Wow! Enteni kanca-kanca. Oh, iki abot banget. Oh, awas nah, nanging aja dipangan. Apa kowe mikir apa sing tak pikirake? Marshmallow, sa gunung kabeh. Iki enak banget. Aku seneng banget. Iki empuk banget lan hey, apa sing kok lakoni? Enak. Wow, lan iki gede banget. Aku gak seneng iki. Api. Kenapa kowe mangan permenku? Oh, dheweke ngerti. Kowe kanca-kancaku. Aku njaluk kowe aja mangane. Sanajan, oke. Aku duwe sakubus panganan enak. Oh, enak. Matur nuwun. Wow, cake pop cilik. Lucu banget. Lan kepiye karo kowe? Wow. Nah, aku duwe cake pop sing sedeng. Iki uga apik banget. Apa? Jane? Ya, aku duwe sing gede banget. Ora, Britney sing kapisan. Tenane? Hore! Ketoke guga selera banget.
Lan iki enak. Nanging mung kuwi wae. Sapa sabanjure? Ora. Iki giliranku, Jane. Mangan setidik. Apik banget ing jerone. Aku gak pengen nyoba. Oh, iki giliranku? Iya. Ayo tak coba cake pop gedeku. What? Oh, iki pancen abot. Aku ora bisa ngangkat. Oh, Man. ora bisa. Bener, aku bisa ngetok iki. Nah, gergaji iku ora gampang. Nanging aku bisa ngelakoni. Aku bener-bener bisa ngelakoni. Ketoke apik, lan enak banget. Oh, enak. Yummy. Apa kita bisa nyoba? Cake popku? Nah, oke. Matur nuwun sangat, Jane. Kowe pancen sing paling apik. Enake ora umum. Sugeng dahar, kanca-kanca. Wow, iki sak ember kebak permen Maltesers. Tapi, sikta. Deloken kui. Mike dua sak ember kebak, lan Enid dua ember sing gede banget. Oh ya ampun, gak percaya aku. Ayo mulai saka Wednesday. Kenapa bagianku sing paling cilik? Aku ngerti. Aku dua selang khusus. Aku bisa nyedot KB permen iki tanpa nggawe tanganku reget. Gampang lan enak. Apik. Mike, giliranmu. Oke, saiki giliranku. Aku ya duwe soko iki. Deloken kui, dolanan prosotan sing keren. Aku bakal bisa mangan kabeh Maltesers iki kanthi cepet. Iki bakal seru banget. Tak dudui ya. Aku wis gawe prosotan sing gede. Saiki awe dewe nyelehake permen Maltesers ing kene. Lan deloken kui mlaku. Iki nyenengake banget. Wow. Ayo dicoba. Nyam. Ayo diuleni maneh. Oh, kui pancen apik banget. Luar biasa. What was that? Nyam. Keren banget. Oh, ketoke wis entek. Rada sedih sih, tapi saiki gilirane Enid. Ayo. Yes. Iya, tak cobane. Iki gode-gode banget. Rasane enak banget. Opo? Kowe pengen tak bagi? Karo kowe? What? Nggak sudi. Iki duetku. Aku lagi nggak pengen bagi-bagi. Alright. Ya wis, Alright. tak cukup kabeh Maltesers iki dewe. Awe dewe kudu gawe bolongan sing pas ing meja. Banjur aku bakal kasil. Gunake semprotan geni awe dewe, ngobong iki, lan... Nah, wis dadi. Loh? Endi permenku? Wednesday? Kowe wis bopangan kabeh? Tega-tegane kowe. Kowe kudu nembagi. Kowe bisa ngentekake sing iki. Wow, cilik banget bungkus sereale. Oh, Wednesday duwe sing ukuran biasa, lan Enid duwe sing gede banget. Deloken kui, bungkus sereal raksasa. Nggak percaya aku. Mike awe dewe bakal mulai saka kowe. Aku duwe ide sing apik banget. Aku bisa mangan sereal ing meja cilik saka piring cilik. Ayo diwutahake ing mangkok awe dewe. Iki apik banget tah. Pertama, awe dewe nglebokake sereale. Banjur diwenehi susu sitik ing dure. Iki bakal rasane enak banget. Awe dewe kudu nyoba sak cepat mungkin. Mulai nganggo sendok. Nyam.
Tapi panganan sitik, pancen cepet entek. Oh, ajang guyuta. Tak resik-resik disik lan saiki gilirane Wednesday. Mesti wae. Aku wis nyapake piring lan sendok kanggo aku dewe. Utahake sereal ing mangkok, tambahi susu sitik. Sampurna. Tangan. Aku nggak pengen tanganku reget. Oh, enak banget. Iki pancen enak, senajan warnane warna-warni. Oh ya ampun, aku pengen maneh. Matur nuwun tangan, dadah. Enid, saiki giliranmu. Let's go! Apik, piye carane aku mangan bungkus sing gwede iki? Oh iya, aku dua ide sing apik banget. Aku bakal merene sedela. Oh, tenana aku. Nah, jadi iki pancen cocok kanggo aku. Aku nggak duwe mangkok sing gwede, tapi aku duwe bak adus sing gede. Utahake susune langsung ing kono. Aku mesti duwe cukup susu kanggo ngebaki bak adus ini nganti tetes terakhir. Lan saiki awe dewe bisa nyelehake sereal awe dewe ing kono. Apik lan warna-warni banget sereale. Luar biasa. Ake banget sereale. Lan saiki sing kudu tak lakoni mung langi ing kono. Ayo mlebu. Oh iya, awe dewe bisa adus lan gawe awe dewe seger. Oh, bebekku. Okay. Aja nganti kelelep, ayo dipasang. Menarik. Iki enak banget. Bebek, kowe pengen sitik? Cobanen. Oh, donat sing cilik banget. Iki luwih cilik tinimbang kembangnya Wednesday. Enid duwe sing ukuran biasa. Lan Mike duwe donat sing gede banget. Oh, ya ampun. Wednesday untuk bagian sing paling cilik maneh. Ajang guyuta. Aku bakal mulai disik. Donatku luwih enak tinimbang donatmu kabeh yang digabung dadi siji. Awake dewe gepengake wae. Kasil, saiki dadi gepeng, lan saiki ukurane dadi luwih gede. Enak, aku pancen seneng. Ya wis, ketoke wis entek. Saiki gilirane Annie. Hore, donatku wis ngenteni aku. Lucu banget. Deloken lambeku. Apik banget tak? Mike, kowe lagi ngopo? Aku nggak ngambung kowe. Sepurane ya. Meses-mese enak banget. Lan saiki wayahe mangan donat. Apik banget. Aku pengen mangan kabeh. Nyam, nyam, nyam. Nah, saiki giliranku. Donatku gede banget. Aweke dewe kudu ngukur iki. Entuk. Aku duwe ide. Oh, sepurane ya Wednesday. Aku nggak pengen reget. Alright. Ayo diketok sitik wae. Wow, enak banget. Aku pengen maneh. Mike, kowe kudu cepet. Bocah-bocah wadon wis bosen nenteni. Oh, jebule wis pada lunga. Ya wis, karepmu. Aku nggak butuh sapa-sapa liane donatku ini. Iki bakal ganteni kanca-kancaku lan kabeh panganan. Aku nggak ngerti yen aku bakal tekan pungkasan. Donat kesenenganku. Oh, Mike nentekake panganane sawise 100 lapis. Kowe si heling awek dewe wis 1 tahun, Mike. Oh, matur nuwun wis gelem kancani aku. Saiki gilirane jajanan anyar. Tombol apa iki? Oh. Iki ketoke menarik. Opo awek dewe kudu menet iki? Apa sing kedadean? Deloken kuwi, iki coklat cilik.
Oh, panganan cilik lucu banget. Ayo dicoba. Enak. Aku seneng coklat. Tapi wis nggak ana maneh. Piye yen tak pencet tombole maneh? Enid, saiki giliranku. Pencet tombole. Wow, iki coklat, tapi iki mesti luwih gede. Bukak bungkusane, lan aku kudu ngetok coklat iki dadi bagian-bagian cilik. Nganggo ladingku kanggo kuwi. Iki luwih apik. Kowe ngerti? Aku duwe ide. Aku bisa nggawe peti mati cilikku dewe. Iki bakal digawe saka coklat. Deloken lucu banget. Lan saiki, aku pengen nyoba. Ayo didelok. Oh, wow. Iki enak banget. Aku pengen duwe peti mati kaya ngene kanggo aku dewe. Mike, saiki giliranmu. Manet kowe wae Wednesday. Lah, aku nggak bisa ndelok apa-apa. Opo anak soko sing mabur merene? Oh, ora! Coklat sing gede banget. Iki teka saka luar angkasa. Bocah-bocah wadon, hati-hati. Meteorit kuwi lagi mabur saka langit saiki. Oh, iki mbebayani banget. Nilametake awe dewe. Bocah-bocah wadon, apa sing kudu awe dewe lakoni? Kowe ngerti? Awake dewe kudu ngetokake hairdryer awe dewe dia arahake menyang coklat kuwi supaya leleh. Hairdryermu nggak ana apa-apane dibandingake karo semprotan geniku. Iki luwih apik. Ndelik ing ngisor payung. Iki keren banget. Udan coklat. Oh. Wow. Tumpukan panganan. Aku seneng banget Chupa Chups. Aku ya seneng. Opo meneh yen ono 10. Wah. Oh my. Kowe ora duwe akeh? Iya, bener banget. Wednesday, kowe disik. Piye carane bukak bungkuse? Aku wis ngomong, lunga. Kowe gelem bantu aku? Aku ora seneng permen iki. Mike, kowe iso mbukak iki? Ha, gampang. Jenny ora sih. Sepurane ya Wednesday. Ting, tulung urusan Chupa Chups iki. Pinter. Thanks. Bye-bye. Saiki wayahe nyoba. Lumayan enak. Aku wis rampung. Iyo, bijine 10 saka 10. Akhire, saiki giliranku. Chupa Chups iki legi banget. Lan aku duwe ide sing apik banget. Nglebokake kabeh permen iki menyang wadah cilik sing mligi, banjur digepuk nganti remuk. Oh, Mike, opo sing mbok lakoni? Opo iki cara anyar sing praktis? Mbah, aku gawe remahan permen sing legi. Ncupake Chupa Chupsku merne, lan rasane dadi luwih enak. Mantep banget. Wah, enak banget. Oh my God. Keren. Mbah, jajalen duekmu. Kowe bener putuku. Tapi aku kudu miwiti saka sing endi? Mesin penyedot bledu. Oh. Bah, kowe lucu banget. Deloken rambutmu. Mbah Putri, ora seneng karo kedadean iki? Aku mung pengen bantu kowe. Ono opo iki? Oh, regetan. Matur nuwun putuku. Permen iki rasane enak banget. Ayo nyoba kabeh liyane. Wow. Aku yo pengen. Kowe kan wis mangan duekmu. Saiki gilirane Mbah Putri sing rasakake Chupa Chups sing enak iki. Oh, ketoke permen-permen iki kelet ing jero cangkemku. Mike, tulung bantu aku cepet. Tulung, aku nyuwun tulung banget.
Oh! Waduh, ketoke aku kakehan guna kakek tenogo. Kui wis mesti. Aku butuh rahangku bali normal. Tapi permen iki pancen enak banget. Aku bakal mangan siji-siji wae. Oh, siji meneh. Lan iki sing terakhir. Hebat, Mbah. Gawean sing apik. Yes! Apik banget. Mung saiji jagung wae. Opo iki guyonan? Lan Mbah Putri duwe 7, 8, 9, 10. Oh! Wah. Porsi sing lumayan akeh. Mike, kowe kudu ngati-ati lan sejatine Wednesday sing dadi giliran disik. Aku ora mudheng. Piye carane mangan iki? Enten onos dela. Ayo nganggo geni wae. Oh, wow! Nah, saiki wis dadi. Aku entuk popcorn. Sampurna. Ayo dicoba. Mbah, Oh my God. kowe ora perlu nganti koyo ngono. Matur nuwun, saiki giliranku. Nah, iki setrikaku. Aku katon ayu. Oh, kui panas. Wayahe gawe popcorn. Nyelehake jagungku ing dhuwur setrika. Lan boela. Awek dewe entuk popcorn sing enak. Iki pancen luar biasa. Bah, kui keren banget. Saiki giliranku, Mike. Aku yo duwe ide piye carane masak popcorn kanthi cepet. Sabenere, aku duwe mesin popcorn sing meligi. Saiki aku iso masak porsi sakarepku. Apik banget. Iki rasane enak banget. What's the matter with you? Oh, ora, Mike. Ojo nglakoni kui. Oh, kui ide sing ala. Mesin iki mesti bakal rusak. Apik banget. Deloken sepira. Akehe popcorn sing awek dewe duwe saiki. Wow. Monggo dipangan. Iki cukup kanggo kabeh wong. Opo kui permen karet? Siji permen karet pancen apik, tapi 10 mesti luwih apik. Deloken tumpukan permen karet sing dhuwur iki. Edan banget. Mbah, miwiti disik. Aku wis luweh. Wah, aku mung duwe sak bungkus. Deloken warnane sing jambon lan apik iki. Aku seneng iki. Kowe iso miwiti disik Wednesday? Kowe durung rampungake kuwi. Aku malah orang gak tekake. Yowis, aku bakal mangan ini kanti seneng. Deloken, Mbah Putri bakal gawe gelembung. Oh, waduh. Aku wis rampung. Sing kapisan, aku pengen buang bungkus disik. Lan saiki, aku bakal gawe siji permen karet sing gede banget. Katon sampurna. Tapi kui durung kabeh. Deloken iki. Aku bakal gawe mie saka permen karet iki dadi sosis permen karet saiki. Muntir permen karet iki lan dadi wis. Wow, Mike, Deloken. Wednesday duwe ide sing apik banget. Pinter banget. Lan sejatine, celengan babi kui yo lucu banget. Deloken kui. Nah, wayahe mangan mie permen karetku. Sampurna.
Mike, saiki giliranku. Hore! Tapi... Oh! Kui ide sing ala. Aku bakal njupuk kui kanti cepet. Ayo awek dewe miwiti. Aku penasaran sepira gedene gelembungku mengko. Kui apik banget. Ayo nggawe luwi akeh meneh. Aku malah iso dolanan karo gelembung iki. Wah, iki nyenengake banget. Mike, wow. Iyo, aku duwe ide sing keren. Aku iso nggawe gunung saka balon-balon cilik iki. Wow. Deloken ini. Waduh, ketoke aku mabur. Tolong aku.